Berangkat kodi iki saiki. Iki mau bar ke Surabaya terus iki ning Jepara iki arep teko iki, Mas. Yo arep teko. Ya wis sing ati-ati. Jare Mbak Badar, lho Mas Badar senengane lanang kuwi. Iki piye lho kuwi, Mas? Sopo sing ngomong ngono iki? Mbak Manara lho. Lho Mas Badar senane lanang ya ampun. Kabeh iki digebuk rata ya Man Badar iki. Lah iya. Dianggap kabeh kok dhek. Wes, Mas. Oke. Meh teko. Baik. Hati-hati, sehat selalu, sukses. Iwang Suksmana mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun sumrambahe marang para warga Gung ingkang mapan ana ing negara Ngamartaya negara Ngendraparahasta. Duh Kaka Prabu jimat pepundhen kula donya praping delahan Kaka Prabu. Saksampunipun asat punang riwe tumata ingkang huswa kang sarta lenggah ingkang kanthi satata kapareng ingkang rayi cumadong katerangan awit kula kinten boten wonten ingkang kula suwuni pirsa kejawi namung paduka Kaka Prabu kekalih Kaka Prabu Kresna dalasan Kaka Prabu Baladewa ing nagari Mandura. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Yayi, perkawis menapa ingkang andadosaken Daruna? Sumangga kula aturi paring dawuh. Prabu Kresna lan para Pandhawa menika ngibarat kreta jaran sakusire. Kreta jarane para Pandhawa kusire Ratu Dwarawati. Kanthi mekaten menawi wonten ruwet renteng ingkang dipun sandang kalian kadang para Pandhawa sampun sawajibipun kula nderek angudari reruwet hamadangaken pepeteng Yayi Prabu. Lho nggih, sumangga kula aturi ambabar pangandikan Yayi. Ingkang raga ing Mandura nedya angangklungaken jangga haniringaken karna nenggara mentas sabda pangandikanipun Yayi Aji Puntadewa. Duh Kaka Prabu, saksampunipun para Pandhawa kasembadan mbabati Wanamarta ya alas mrentani satemah kasembadan para Pandhawa adeg praja adeg negara ingkang winastan negari Ngamarta utawi negari Ngendraparahasta. Kula kalian kadang para Pandhawa sanesipun anggadhahi niat ingkang sarta karekat kepengin ngunjukaken rasa syukur dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi. Inggih, lelajeng sabta ari kawuri kula nampi wangsit ingkang dumeling ing karna wangsit ingkang kula tampi kala wau saking pukulun Bathara Indra. Inggih awit pukulun Bathara Indra ingkang yasa wujudipun bumi Wanamarta ya bumi mrentani menika ingkang sakmangke sampun binangun dening para Pandhawa ngantos dados kraton ingkang endah tur edipeni. Pukulun Bathara Indra paring dawuh, pukulun Bathara Indra paring katerangan minangka tandha syukur binanguning negari Ngendraprasta menika para Pandhawa dipun keparengaken ngawontenaken adicara upacara syukur
kanthi srana kanthi marga para Pandhawa ngawontenaken upacara syukur ingkang sinebat sesaji Raja Suya duh Koko Prabu. Sabantuk wahyune ngalah Gyada melah mangolah ngelmu bangkit mikat arah mangukut kukutaning jiwangga yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepihawa awas ora-ora ning atunggil upacara syukur sesaji Raja Suya lakar kados mengaten duh Koko Prabu. Ananging pukulun Bathara Indra ugi paring dawuh babakan syarat sarana lumadining upacara syukur ingkang sinebat sesaji Raja Suya. Kula kinen anyadong dawuh dhateng paduka Njeng Koko Prabu ing Dwarawati. Pramila duh Koko Prabu kadosa pundi syarat sarana utawi pitukon ingkang kedah para Pandhawa tempuh murih kasembadaning adicara upacara syukur sesaji Raja Suya kala wau ingkang rayi ing ngamarta kula pun Puntadewa Arsa cumadong dawuh Njeng Koko Prabu makaten Yayi selaras kalian paduka Yayi ing ngamarta Yayi Prabu Puntadewa sak Pandhawane ingkang kepengin ngadani upacara syukur ingkang winastan sesaji Raja Suya kala mau pranyata menika gegayuhan ingkang sae pranyata menika gegayuhan ingkang luhur lah ewa dene syarat sarana kagem mujuti lumadining sesaji Raja Suya kala mau cacahipun wonten telung perkawis syarat 3 kala wau kedah dipun sembadani kalian Yayi Aji ing ngamarta sakadang para Pandhawane ingkang angka setunggal syarat ingkang angka setunggal nuwun inggih menika kedah dipun rawuhi Brahmana cacah 7 ingkang gentur tapane manteng semedine cinaket klawan dewane menika syarat ingkang angka setunggal ingkang kedah tinempuh lah ewa dene syarat ingkang angka kalih kedah dipun rawuhi ratu saking 100 negari ingkang kanthi lila legawa gambira marwata suta jroning nala minangkani undanganipun Yayi Prabu ing ngamarta ingkang mawi boten sarana kepeksa. Tah dungkap ingkang pungkasan syarat angka 3 Yayi kedah mawa tumbal utawi pangorbanan nuwun inggih menika wujudipun Ratu Angkara Murka maknanipun Yayi Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa kedah mejahi kudu mateni ratu ingkang dados sukertaning jagat waton syarat 3 kala mau saged paduka pinangkani saged paduka sembadani
lajeng ngandika Prabu Puntadewa sakadang para Pandhawane pisan saged kasembadan anggenipun badhe ngadani upacara syukur sesaji Raja Suyakala wau Yayi. Kontapuk taman ing katong denira karatating budaya ngenaki tiasing dase Kontapuk taman ing katong denira karatating budaya denira karatating budaya ngenaki tiasing dase Koko Prabu wonten dawuh Nyai syarat angka 3 kala wau menawi boten klentu kedah mawi tumbal utawi pangurbanan wujudipun ratu ingkang dados sukertaning jagat utawi ratu ingkang hambekipun angkara murka lakar kasinggihan Nyai. Nyai Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawane pisan kedah mejahi ratu ingkang dados sukertaning jagat hambek nesta budine Candala. Duh Koko Prabu, lajeng sinten? Lajeng sinten Nalendra angkara murka ingkang dados sukertaning jagat kala wau Dunjeng Koko Prabu? Yayi. Ratu angkara murka ingkang dados sukertaning jagat boten wonten sanes. Kejawi ratu saking negari Giri Bajra. Ajejuluk Prabu Jarasandha. Duh Koko Prabu, lajeng punapa dosa ingkang sarta kalepatanipun Prabu Jarasandha kok ngantos sinebut ratu sukertaning jagat lan kedah dipun pejahi Duh Koko Prabu? Yayi, kula aturi radi majeng anggenipun lelenggahan. Badhe kula critani, badhe kula dongengi, badhe kula babaraken sejarahipun laire si Jarasandha ratu angkara murka ingkang pranyata Jarasandha kala wau dados kliliping para satriya-satriyaning tanah Jawa. Kados mekaten sejarahe laire si Jarasandha ngantos saged sinebut ratu angkara murka, ratu sukertaning jagat.
datan ngawruhi kang tekane tanpa sangken sang reja mantan bamban dari saraswati sayati handayani makam sabya budaya rembulan ndelik ana gundukaning mega ingkang musirna putihe ketingal peteng dedet lelimengan madyaning wanagong parandene ana titah kang manjing ana telenging wana mahas ing asamun semedi maladi hening lenggih menika ta warnane nalendra ing nagari Magoda aja juluk sang nata Prabu Briyudrata ana wong sungkawa sajroning penggalih sungkawaning penggalih labet wusak wetawis dangu denira Anggarwa ingkang garwa nenggih Dyah Ayu Retnadi lan Dyah Ayu Retnadati parandene dereng kepareng pinaringan momongan pramila ing cipta meminta mring Sihing Bathara supados pinaringan turasing turun kinarya hanglajengaken sejarah kedadak sakala ing mangke ana cahya manter saksada lanang tumurun wonten ing madyaning wana datana sanes nenggih jawata ing sidik pangudal-udal Sang Hyang Bathara Narada ya sang resi kaneka putra Gya hanjogaraken ingkang nedheng Hamanguntapa Briyudrata jogar Briyudrata koko sing dupa gumelun kening kentiasa ngabeke kawengku sagung jajahan nanging sanget hangiki pisang resi kaneka putra kang hanjok saking wiyati pragenjang pak pong buk bolong kali codengetan iline aja kaget yo ngger haywa kagiat yo kulup ulun kang tumedhak mring Madyapada mrepeki unggianing Briyudrata ingkang nedheng Amanguntapa. Waduh pukulun andadosaken kejot raosing manah
keparenga kula ngaturaken sembah bekti tandha pengaji-aji tumanduka wonten sahandap pepada pukulun Sang Resi Kaneka Putra. Ya wis ndak tampa agawe bombong tias ulun. Pukulun mesti kemawon paduka pukulun boten kekilapan. Anggen paduka pukulun mrepeki dumateng jasad kula aratu magoda kula pun Briyudrata. Ya ulun wis dungkap, ulun wis tanggap ing sasmita kang sarta ulun wis mangerteni apa sing dadi gembolaning rasa Briyudrata. Anggonmu nandhang susah awet wis sawetara lama anggonmu bebrayan kelawan garwamu kekarone ya kuwi Dyah Ayu Retnadi lan Dyah Ayu Retnadati ewadene hingga seprene durung pinaringan wujute momongan kuwi kang andadekake jeneng kita Briyudrata manjing sajroning alas anglakoni tarak brata. Rak ngono ta Briyudrata? Lho nggih lakar kados mekaten Duh Pukulun. Briyudrata wonten dawuh saka wantring tapa bratamu Hyang Pramesti guru nuding marang panjenengan ulun supaya mrepeki marang jeneng kita kula Briyudrata Nalendra ing negara Magadha. Mangerti ya? Jeneng kita ing Ripalungguhan iki pinaringan kanugrahan. Wujute dedaharaning para dewa ingkang winastan pelem pertangga jiwa. Samar pamoring suksma sinuksma ya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana parlen saking dedaharaning para Jawata sinebat pelem pertangga jiwa pancen kapranyata lajeng gandeng ceneng utawi sambung arapetipun menapa pelem pertangga jiwa kala wau kalian kula ingkang dereng gadah momongan Duh Pukulun. Briyudrata kula wonten dawuh pelem pertangga jiwa ingkang minangka dadi dedaharaning para dewa iki gawanen kondur ana ing negaramu negara Magadha. Sakwuse mangkono garwa kita kekarone kinendahar wujute dedaharaning para dewa ingkang winastan pelem pertangga jiwa iki mau. Kanthi cara mangkene muga-muga ingkang dadi sediamu bakale kasembadan, garwamu kekarone bakale nggarbini. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Paduka Pukulun Narada sampun ngudaneni menapa ingkang dados panyuwun kula. Ya mara gage tampan ana wujuding pelem pertangga jiwa iki. Aja suwe-suwe anggonmu malah dihening baliya ana negaramu Magadha selak dadi panganti-antining garwamu kekarone. Mangestokaken dawuh kepareng hamba nyuwun pamit Duh Pukulun. Ya duga-duga kinawa ati-ati aja nganti keri Briyudrata.
iku saknyatane kunjang seret winangun mengkermon ngaluri rineko muni rineko pirangan merasa kang miarasi Hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrih Sekar gadung go ngas gandanyo maweh raras renaning driya prasasat kadidene ngentosi sileming palwa gabus kumambanging watu item angrantu dhateng rawuh paduka sinuwun sakmangke sampun katingal kondur wonten nagari Magoda batobat kula ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk sinuwun iya garwaning pun kakang wong ayu kekarone wis ingsun tampa gawe bombong tias ingsun ora liwat pangestune pun kakang tumuli tampanana retna diretna dati kula pundi dadosa cecimat paripih kula pundi andayanana kasantosan kados pundi do sinuwun anggen paduka hanilar praja menapa sampun antuk damel mahas ing asepi meminta mring kamurahaning para Jawata wis yayi antuk pamujimu pun kakang wis kasembadan nalikane pun kakang nindakake tapa brata mapan ana madyaning alas kedadak ana rawuhe Bathara Narada ya Sang Resi Kaneka Putra paring dedaharaning para Jawata wujud pelem pertangga jiwa saka dawing Hyang Narada pelem pertangga jiwa iki kinendahar garwaku kekarone Areknadi kelawan Areknadati iya kanthi lantaran pelem pertangga jiwa iki
bisa dadi jalaran utawa pancatan Prabu Bryudrata antuk nugrahaning Bathara wujuding momongan Yayi Retnadi lan Yayi Retnadati. Permara reh mangasa myo ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga hemalatkum ore sang ganda mastrat maca leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya Umyus hamara mayanto ya jagat dewa Bathara ya jagat pramudita menawi makaten sumangga kula kemawon ingkang badhe anedha wujudipun pelem pratangga jiwa kala wau do sinuwun tobat ampun kados mekaten lho Kakang Mbok kula inggih kepengin anggadhahi turun saking sinuwun Bryudrata Yayi Siadi kuwi tinemu bojo enom supaya Siadi aja nganti ndhisiki marang garwa sepuh ingkang wajib nampa kanugrahan mono garwa sing tinemu tuwa luwih dhisik ampun ngantos mekaten Kakang Mbok menawi mekaten menika naminipun menang-menangan menika tegesipun mboten adil nadyan paduka menika garwa sepuh adat lupiya garwa ingkang sampun sepuh menika menawi nglairaken malah mbebayani kula kemawon sinuwun ora aku wae kula kemawon aku wae kowe sing enom sing ngalah wis aja padha rebutan ya wong ayu sayektine sliramu kabeh kuwi garwaku sing padha-padha ndak tresnani mula pelemper tangga jiwa iki prayoga paronen kanggo sliramu kekarone yen wis kok paro yen wis kok sigar pelemau enggal daharen yen sliramu sekarone padha-padha ngarbinine tak kira iki mengko bakale luwih prayoga nini menawi makaten do sinuwun kadereng raos kula tan bangkit pinambeng daya-daya badhe kula tedha wujudipun pelemper tangga jiwa tobat kula aturi maringaken pelemper tangga jiwa kala wau do sinuwun nyoh mara gage tampanana wujuding pelemper tangga jiwa iki nini dosotyaning sun Gusti walasa dase kaswase margiya lara asmara arang-arang ugong mangarang diah paringa usada
janging ingkang cinarita pelem pertangga jiwa kang amung sajuga binelah sinigar dados kalih peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro peleme sing lanang nggur siji sing mangan bojo loro wis kaya ning film-film kae ayo nalika semanten pagedonganing lampah putri kekalih nenggih Sang Retna Didalah Retna Dati wis nggarbini lumampahing wekdal sakedheping netra kedhep sepisan sak candra kedhep kaping kalih 2 candra 3 candra 4 5 6 7 wis wancik wahyaning mangsa kala jabang bayi medal saking guwa garba miyak langse gumbala giri kocap ana kaelokaning jagat bayi kang wis den lairake dening garwa kekalih amung wujud separo-separo waduh sinuwun ngaturaken sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana batobat sinuwun teka kedah kados mekaten lelampahanipun kenging menapa lairipun jabang bayi mboten jamakipun manungsa limrah wujudipun namung sepalih mekaten sinuwun oh dewa kula nyuwun pengayoman teka kados mekaten lelampahanipun ingkang kedah kula sandhang lelakon iki mesti bakal jejereng lirang marang asmane Prabu Briyudrata ing ngatasé aku iki Nalendra Gong Binetara ning nyatane panjenengan ingsun duwe putra wae kok wujute mung separo-separo Yayi yen to nganti laire putraku iki kawanguran dening kawula akeh kawanguran dening para sentana negara Magadha ora wurung ngomong bakal ngorek-orek pasuryane wong tuwa kang ora bakal bisa dibusek selawase ngurip batobat lajeng kersanipun kados pundi sinuwun mumpung durung ana sing ngerti kahanane Atmajaku mundhak bebangrasmaning Prabu Briyudrata kene anakmu tak buange ana sajroning alas duh sinuwun menapa paduka badhe kami tegan dhateng putra paduka piyambak ikhlas naya Yayi Atmajaku kang wujud ora wantah janma manungsa iki mung bakal ndedoyong kanarendraning pun kakang batobat nanging punika putra paduka do sinuwun ora sah ndadakaken gunem kang tanpa guna mara gage wenehno aku tak buange ana alas ora sudi aku duwe anak sing kaya mangkono tak buang ana tengah alas supaya tetep arum
sing dadi asmane Ratu Magodo. Prabanya Surya sumerat ing samudra miwang Wanadri jurang jero ana rasiluk iku anakku senadyan kowe ora wujud manungsa lumrah nanging sejatiku sejati atiku banget ora negakake kowe mapan ana ing tengahing alas kene nanging iki mujudake siji-sijining srana supaya ora kawanguran dening kawulaku ing negara Magodo yen pancen iki mengko kowe dikodratake urip uripa nanging aja nganti ngerti marang wong tuamu mundak ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa. Oh Biyu aku Nyai Jara sing mbau reksa alas iki wiwit mau aku mambu wujude getih tak kira getih menjangan kang mati ditubruk macan lah kok dadi iki ana wujuding bayi iki dibuwang ana tengahing alas kamangka bayi iki wujude mung separo-separo biyu manungsa kok tega banget kowe buang karo anakmu ora sumbot karo lehmu gawe mbiyen lehmu gawe cengklak-cengklik senenge ora jamak bareng anak wis lair bayi ora salah bayi ora luput kok buang sanggon-nggon iya bayi iki bakal tak reksa gandeng wujudmu slewah utawa separo-separo kowe tak paringi tetenger Joko slewah ya jabang bayi Joko slewah sing dadi tetengermu aku
Nyai Jara sing bakal ngrumat kowe. Kowe uga tak tambahi jeneng ya kuwi Jara Sanda. Amarga ngempek eyom saka jenengku ya kuwi Nyai Jara. Senadyan wujudmu ora lumrah, nanging aku ngerti sing dadi karepmu. Lambemu wiwit mau klomat klamet merga kowe wit lair ora nyecep susune mbokmu. Yo, aku arep nyusoni kok ya wis ora metu. Pendel kuwi malah mambu mbako ae. Ya. Aku kepengen supaya kowe bisa dadi manungsa lumrah. Nang kowe bakale tak dusi nganggo banyu gege supaya age-age enggal gede. Sinartan aku bakale njaluk karo sesembahanku. Ya kuwi Sang Hyang Bathara Kala, dewaning setan. Supaya wujudmu bisa gagah prakosa ya nang. Banyu keke nubuhakan ing bebayu kasiram ing jabang bayi ampre sakti lan kalangkung sakti lahir uga batin kansare Sang Jara Sanda. Dina ganti sasi, sasi ganti taun, lalu diwasaning wanci. Jaka slewah ya Sang Jara Sanda den dusi kalian banyu gege. Dadya gedhe, dadya diwasa. Gagah prakosa, sentosa dada baune. Halamun Cinandra Kalamun Cinandra solahe Jara Sanda panyayah lintang panjrina.
Rumah wahyut Coro sandok Gura rupa Mangesas kadit angin Pangsam tal keprapal Selo Satu lumayu mangungsi Kagiat kagudo Kang jogo-jogo bumi Dalah Arca mandhik sejatining alam ingkang tinudenging jagat. Biyung anapa ngger Jarasandha? Miturut kandhane Biyung Jarasandha ya Jaka Slewah iki mung anakmu pupon. Mung anakmu angkat. Lah banjur wong tuaku sing sejati sapa Biyung? Blakakno. Jarasandha, piye? Mangerti ya? Kowe kuwi sejatine dudu putraku. Nanging kowe kuwi putrane Nalendra saka negara Magadha. Jejuluke Prabu Briyudrata. Prabu Briyudrata, iya. Loh, layan pancene kaya mangkono tegese aku iki anake ratu. Iya, kowe kuwi putrane Nalendra. Ewadene ibumu kuwi ana loro, ya kuwi sesilih Retnadi lan Retnadati. Yen pancen aku anak ratu, kenang apa kok uripku lairku ora mapan ana ing kraton. Malah aku urip, aku diwasa ana tengahing alas Biyung. Jarasandha piye? Amarga biyen lairmu kuwi ora wujud manungsa lumrah. Lairmu mung wujud separo-separo. Lairmu sak sigar. Dadi sing saka guwa garbane Dewi Retnadi tangane ya nggur siji, tangane sijine ana guwa garbane. Bojo keloro ya kuwi Retnadati. Tumuli lingsem utawa isin bapakmu Prabu Briyudrata, tumuli kowe dibuwang ana tengah ngalas kene. Ing pengadap kowe tumekaning pati, nanging Gusti isih ngayomi karo kowe. Bathara Kala dewaning setan isih ngayomi karo kowe lumantar tanganku. Bayi tak rumpaka satemah dewasa ya dadi kowe kuwi Jarasandha. Woi, alah. Wah. Oh. Ah.
umum tap lerekina tap dukoyaya sinipi jojo bang mawing ngewengis kumedhot patoning ati yang satelek ora pantes urip sing jenenge Bryudrata ing atase manungsa nanging babar pisan ora duweni jiwa kamanungsan mentala tegel tega karo nasibing anak sing tak jaluk mung pangestune Nyai Jara mbokku tak jangkae negara Magoda patenane manusa sing jenenge Bryudrata wae dadi dina iki kowe Jarasandha bakal lumarep ana negara Magoda Bryudrata arep mbok pateni pancen bener mbok pancen kudu kaya mangkono nanging aku mitungkas nanging mbokmu Nyai Jara paring piweling karo kowe Jarasandha simbok arep meling apa karo aku sakwuse Ratu Magoda Bryudrata wis mbok pateni ora wurunga iki mengko sing bakal dadi ratu kowe sing bakal dadi ratu ana negara Magoda kowe mbokmu Nyai Jara meling dina iki ana ing negara Magoda kowe wis kondang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya negara sing tansah ngugemi ing reh kapercayan lan kapitayan manembah marang Gusti kang murbeng dumadi sawuse Jarasandha iki mengko dadi ratu kiblate wong sak negara Magoda kudu mbok owahi kiblate wong sak negara Magoda kudu mbok owahi para kawula aja mbok oleh manembah karo Gusti sing nyipta jagat nanging kudu manut karo agamane mbokmu sing ngrumpaka kowe ana alas ya kuwi agamane Nyai Jara para kawula ing negara Magoda kudu mbok nyembah marang Bathara Kala dewaning setan ngrestokake dawuh mbok yen wis kabeh mbok nyembah kelawan Bathara Kala supaya anggonmu dadi ratu bisa langgeng supaya anggonmu dadi ratu bisa awet bisa kuncara saindenging jagat raya paribasan Anyakrawati Ambau Denda ana paribasan jer Basuki mawa beya kelakone Panjangga kudu mawa pangorbanan kudu ana tumbal kinarya adeking ratu apa sing dadi tumbale mbok kowe kudu nganakake upacara syukur sing jenenge upacara syukur sesaji ludra sesaji ludra iki syarat-syaratane utawa pitukane kudu nyembelih ratu cacah 100 negara nyembelih ratu 100 negara ndase lan getihe ratu 100 negara mau konjokno marang sesembahanku ya sesembahanmu Bathara Kala ya kanthi cara iki anggonmu dadi ratu mapan Magoda bakale awet bakale kondang Jarasandha wis tak dawuhmu mbok Nyuwun pangestu
Bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Aku wis tekan ana ing negara Magoda. Ana pawongan sing ngendhek sing dadi lakuku. Sapa kowe? Aku Warangka pepatih mapan ana ing negara Magoda. Jenengku Patih Tameng Yuda. Patih Tameng Yuda pancen bener. Dampyak-dampyak ninggal tata krama, ninggal Subasita kang sarta yuda negara. Sapa sing mbok goleki? Dudu kuwi sing tak goleki. Aku goleki Ratu Magoda, sesembahanmu Briyudrata kandhene. Yen wis ketemu Briyudrata, arep tak bondo tangane, srimpung sikile, babat gulune. Apa dosa kang sarta kaluputane Ratu Gustiku Prabu Briyudrata? Dosane digendong lupute diindhet, kowe ora perlu mangerteni tumrap kesalahane Ratu Gustimu Briyudrata. Sing baku, kowe gelem nyimpang iwa utawa nyimpang nengen apa ora? Aku ora bakal sumingkir saka papan iki. Wis dadi kewajibane Patih Tameng Yuda. Ya kuwi njaga ngreksa marang kawibawaning ratu. Tak loke sadosamu kowe. Hei! Wah!